Biasa heli iki tumpakanku. Lah nek bojoku senengane sing nganggo sing kae. Lho ngono kae. Nah, tuh dhewe-dhewe numpake. Aku senengane sing iki. Kadang lunga pasar, ya toh. Nek lunga pasar iki tak nggadah sayuran, brambang bawang ngono kae, bayem, lombok, ya toh terasi. Karo biasane ono kaya sambel pecel barang ngono ki tak ngene. Apa nek karo panen jagung-jagung tak wadahi ngene iki lur, ngene iki tak serbaguna. Tapi aja lali parfume. Lho ya ta, parfum iki masyaallah ngene iki saurunge numpak helikopter ya ta. Parfuman sik. Lho wis ben wangi. Masyaallah. Lho. Wangi ben parfum. Iki parfum idola iki lur, masyaallah iki lho parfum iki. Aja lali. Pak Bojo wis nggawa parfum apa durung mau? Pak Bojo, heline siji meneh. Nah, kuwi tumpakane Pak Bojo. Aja lali lho Mas, nek njero heline dikei parfum iki bapake senengane ya tak cerot-cerot sing ijo ngono kuwi. Ya wis, tak siap-siap sik lur, tak siap-siap dhisik.